Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma anfaqtum min nafaqatin wa ma yadhakkaru illa ulul albab lan ora eling sapa illa ulul albab kecuali wong sing duweni akal sing diperhitungan sing ora eling kecuali wong sing diperhitungan. Wa ma anfaqtum min nafaqatin wa ma uta apa wae anfaqtum kang infaqno sira kabeh min nafaqatin saking nafaqah ada itu tulisnya nekakno sira kabeh min zakatin saking zakat au sedekatin tu sedekah. Aw nazar tentu nazar sira kabeh min nazirin saking nazar apa wae. Dadi nakira kalau dadi cara ilmu balaghah nak wonten nakira niku faedah takmim umumno. Di aw nazar tentu nazar sira kabeh min nazirin saking nazar apa wae. Fa faitu mongko nuhoni sira nepati sira bi iklan nazar. Fa inna wa mongko satune Allah ya'lamu iku pirsa sapa Allah bu ing manfaat. Gini ku apapun yang Anda infakkan atau kamu nazarkan itu Allah tahu. Ya tahu ngono tok. Mana bolak-balik kula matur teng jenengan ya. Jadi sirine Quran tahu itu sudah prestasi. Artosipun kalau kita seorang mukmin sekedar Allah tahu itu sudah sangat cukup. Jadi ora usah berpikir diwales, ora usah dipikir ditompo ora. Kadang kita hanya berpikir fa innahu ya. Tapi ini mau bolak-balik matur jenengan ilmu nak dirasionalno malah rusak. Terus teng Mesir nanti wonten tragedi debat kusir. Enten karo mantan. Ketika jenengan duwe dunya, ya wis zakat. Zakat iki iso ngurangi pajak ta ora? Apa diwalik? Pajak kuwi iso ngurangi zakat ta ora? Sudah debat ilmiah. Lah nak zakat gak iso ganggu. Jadi zakat yo dhewe, pajak yo dhewe rak berat. Kok pajak sama monten katahe, zakat sama monten katahe terus jadi berat. Akhirnya kados dalam konteks Indonesia saat ini ya kata monten undang-undang di mana sing iso nunjukno resi zakat saged ngurangi apa? Pajak di Indonesia. Tapi secara umum hukum agamanya itu gimana? Terus ketika kita sudah bayar pajak atau sudah bayar zakat itu saling mengurangi apa? Benar-benar dua kewajiban yang berbeda. Intinya ini Kang Ahmad, akhirnya ilmu udah dikering. Mergo terus diperdebatkan zakat mengurangi pajak atau enggak. Itu beda dengan model sufi Kang Romanto. Model sufi kan sederhana. Kita sedekah itu karena terpanggil oleh saran Tuhan, oleh syariat Allah. Kita pajak karena terpanggil oleh hukum objektif. Wong saya pakai sarana publik kayak jalan raya, kayak fasilitas publik ya saya harus bayar. Itu nyaman. Mulanya bener Nabi, at-taqwa. Nah takwa ning kene. Karena sesuatu yang berangkat dari takwa itu lebih nyaman itu. Kan Romanto zakat karena terpanggil perintah Allah zakat. Pas pajak ya gitu. Misalkan pakai fasilitas publik, mobilku ning ratan tinggi gak bangun ratan karena nganggo tok itu sudah bayar pajak. Kan nyaman itu. Karena kita tidak merasionalkan. Kalau berasional kan mosok wis bayar zakat untuk bayar pajak. Mosok wis bayar pajak untuk bayar zakat. Terus kuaco saja. Iya tuh kali sampai dari kiai di pondok, kau cek murah bayar kini selawewu, tapi kontrak bayar piro, gitu kan? Tadi santri ini berhubung sak kamar digoni 5, kamar model gini nak kontrak selawewu, dan orang 5 kudunya bayar 5.000 dan kok terus 10.000 badi bayar. Londa ini fair mon, tak kau Mas Pur malah demo, nak misalnya kos-kosan kerapnya naik malah demo, karena mus nganggo akal itu. Lah sedang yang bodoh-bodoh salaf kan gak nganggo akal, sing nganggo rasa. Demi khidmah dalam sebaiknya kos di dalam. Kan malah nak santri sing malah ya karo rasa kan gak gugat macam-macam kan. Tapi nak sing nganggo rasional terus bodoh kiai ini nganggo itu. Tapi kos malah bayar larang. Untung ngene bodoh 10.000. Lagi kos kamar model ngene selawe. Dari santri ini tapi kan wong 10 ping 10 saya kos model ngene selawe. Tadi saja nih ajaran Quran ngeten iki karo mantu sing mbok napakono, mbok nadarno Allah pirsa wis, gak usah mikir kiai pemerintah supaya nabuhan apa. Ya alamu iku Allah pirsa wis nyaman. Urusane langsung be Allah, malah keren. Lah urusan be negara be manusa, langsung urusane atas nama Allah kan malah keren. Zat yang paling besar, paling kuat, paling ya nama zaman kita sedekah urusanku be Allah, ganjaran bawa urusan be kowe malah nyaman kan. Sebab sedekah ya ora kuwatir tunda-tunda. Sampai ada orang ngerasa apa? Lawan. Tadi nganggu fa'inna wa ya wa ma lidzolimina min ansor.
Lan ora ana sangka wong dolim min ansorin utawa wong sing nulung. Wong dolim ora ana sing iso nulung. Intubdu ya melane dari Quran sing ngeten iki dadi berbakas sedekah berbakas wong dolim ora ana sing nulung. Kok intine wong zakat ora zakat itu oleh berarti ini pesan morale wong ora zakat berarti napa? Dolim. Kebakasane wong sing zakat apa pirsa. Terus wong dolim ora ana sing nulungi. Maksudnya wong sing ora zakat ora ana sing iso nulungi. Mulane tafsir Imam Suyuti dolim biman zakat lan mau zakat lan nadri lan mau nazar. Abiwatil infak atau kelan meletakkan infak fi wiri mahallihi min ma'asillah. Ya mau kon zakat mau abot delok inul gelem. Kon zakat abot delok konser napa? Gelem. Jadi nyen repot dong zaman akhir nyen repot. Zakat abot tuku tiket konser gak abot. Gini gua sewantri iku kos ning pondok diperhitungno Mas Bro. Bareng ana konser gak diperhitungno. Gak kasus dah. Udah beres dah kono. Ya iku jenenge apa? Au biwatil infak fi wiri mahalihi min ma'asillah. Jadi meletakkan infak justru gak pada tempatnya. Intub tu lamun ngetokno sira kabeh sedekah ing pira-pira sedekah fani imahi monggo te bagus-bagus sedekah iya ya sedekah mbok ketokno ya apik mergo iso dadi pelajaran wa intuhu lamun nyamarno sira ing sedekah itu siruha tekse nyamarno sira ing sedekah wa tutu halan ngekekno sira ing sedekah al-fuqara fa wa khairul lakum ku ya apik dadi mbok ketokno ya apik mbok gawe siri ya apik wa yukaffiru lan iso ngubur apa ikilah wa yukaffiru ankum min sayyiatikum wa yukaffiru lan iso ngubur apa maju kira minas sedekah apa maju kira minas sedekah angkum sangi sira kabeh min sayyiatikum sangi ala-ala sira kabeh dan sedekah iso ngurangi dosa wa wa ta'awud ma ta'malu ta yukafirun ku pirsa laisa ora ana iku alai wajib ngatasi sira Muhammad apa udah ngeke hidayat manusa kowe ora wajib ngeke hidayat manusa ayin nas tegese ora wajib nundukna manusa ila dukhul fil Islam kowe ora wajib maksa wong mlebu ning Islam inna ma'alika ngatasi wajib ngatasi sira al-balagu te nyampeno sing wajib mau nyampeno tok walakin nabu hada binati Allah yahdi mayasa anujuna sapa wong maning wong yasa wa mau ta apa itu fiku kang nifakna sira kabeh min khairin sanging donya ai malih nek si bondo yo fali anfusikum monggo iku demi awakmu dhewe iku infak aja sok pahlawan kowe iku yo nggo sanggung dhewe nak mati wa ma tunfiku ora ilab diwa wajilalan ora nifakna sira kabeh kecuali golek ridane Allah wa ma ta apa itu fiku kang nifakna sira kabeh min khairin sanging sesuatu khairin wa amalin wa kan tafsir wa ma tunfiku min khairin ay malin tegese dhuwit donya iwa famoko den tuhoni sok apa ma ilaikum maring sira kabeh wa antum khalidi sira kabeh wala tuslam keratin ngani kaya sira kabeh lil fuqara alladziina usiru fi sabilillah lan niki dadi ngaji niku ampun nganggo rasional dadi ngaji nganggo rasa kok nganggo rasional ngoten niku diwajibno zakat dibakas sampai pajak zakat ke pajak ku hukume piye terus engko ketika santri diwajibno bayar sahriyah iki iso ngilangi adat salam templek ta ora jadi teng gontor pernah jadi perdebatan ketika pondok wis wajib SPP iku kiai ini diharamno salam templek ta ora sebagian kiai ini haram kuwatir antuk loro-loro diwajibno iki entuk hukum adat salam apa templek sono sing darani yo tetep oleh dadi wajib yo dhewe meneh salam templek dhewe yo antuk loro sono kiai sing bersih gak nek sono adat SPP kudune haram salam templek nggih wonten banyak sebagian nggih kontra wonten kalau templek boten turun kok ngrasa untuk bayaran nggih pondok sing bener tiwa alamatine intine kok ilmu nek wis dirasional dadi debat intine kok ngoten ilmu nek sebuah rasional dadi napa debat dadi ora dadi bait sing apik malah dadi debat lil fuqara alladzina usiru fi sabilillah lil fuqara iku kedue wong sing fakir dadi zakat utawa sedekah kanggo wong fakir alladzina rupane wong akeh usiru kang den kekang sapa alladzina fi sabilillah dadi orang-orang yang terhalangi fi sabilillah niki ayat niki sing kepengin kula terangno tenanan teng jenengan niki terutama wonten Mazmur wonten kanca-kanca sing mahfud barang niki waos nggih sithik-sithik men niki ayat Quran nggih Kang Fatin waca sithik-sithik sedekah atau zakat kula baleni malih sedekah atau zakat itu tempate lil fuqara kanggo wong fakir wong melarat sing ora iso mangan atau kangilan mangan tapi disifati alladzina uksiru fi sabilillah mereka sing terhalangi fi sabilillah ing dalam jihad ning jalane Allah la estati una durban fil ardi sing ora iso kuwasa durban ing lelakon safaron fil ardi nggih ta
Niki kula ulang nggih, tapi ampun lebokno ati. Artosipun kula terangno tapi jek lebokno ati. Jadi tempat sedekah sing bener itu bagi mereka yang karena tidak punya uang terhalang fisabilillah. Kembali ini malah ini. Sedekah yang baik atau sedekah yang karuan disarankan Allah itu untuk mereka yang fakir yang terhalang fisabilillah ya karena nggak punya uang, karena nggak punya mal. Artinya ngeten Kang, iku Mas Pur nggih. Ini kan misalnya ada kelompok orang fakir. Ini loh Mustafa Delo ya. Kelompok orang fakir A, kelompok orang fakir A, kelompok orang fakir B, C. Misalnya ini kekayaannya sama, fakir semua. Ini semua di bawah garis kemiskinan. Tapi orang fakir selalu menyisakan karakter pribadi. Jadi misalnya A itu tipikal soleh dan ingin jihad, tapi tidak bisa jihad karena fakir. B tipikal orang fakir tapi umpama sugih lah, itu ya pasif ning agama. Karena mental dasarnya dia pasif terhadap agama. Wis pasif terhadap agama, dia pasif terhadap hukum sosial. Kadang kan wonten wis melarat ganti sosial. Lah C wis melarat BTS. Wis melarat ning kali adem begawane nyopet. Nah, dadi Quran gegar sedekah iku ning nggone wong melarat. Sing usiru fisabilillah. Yang mereka terhalangi fisabilillah. Jadi mentalnya sudah fisabilillah. Cuma terhalangi karena tidak punya uang. Iki sing sedekah sing mujma' alaih cara Allah bener. Paham Kang Mas Pur iki? Dadi lil fuqara alladzina usiru fisabilillah, berarti dia sudah punya mental fisabilillah. Cuma siru terhalangi karena keadaan. Kalau nanti Mas Pur ini kisah nyata, kalau dikonco melarat, saking melaratnya nanti dari kalau 3 tahun negeri. Bapak ibu dan gak ada, bu nata tanah Gus. Kalau nu melarat ke santri ke soleh, dulu mustajab, kepingin kalau di duit itu gak tahu keturutan. Ini nganti saking melarat, terus kalau jawabnya, ini loh. Kalau melarat itu kadang elek, terutama melarati santri kok gue. Maksudnya seperti kadang saat kita melarat Mas Pur, agama ini nomor 2. Jadi misalnya kita dungo duit, utuh dungo kepengen sugih. Tapi kita ada berdoa gini misalnya, ya Allah saya ini sudah miskin. Jadikanlah teladan bahwa orang miskin pun bisa mencintai engkau. Orang miskin pun bisa berjihad ilaika. Tapi malah ngono ya kok sahabat. Kalau sahabat dulu kan gitu, orang-orang miskin datang ya Rasulullah, saya tidak pernah minta engkau karena saya tahu Rasulullah tidak orang kaya. Tapi kali ini karena ada jihad dan harus punya panah, punya pedang, lo betul di panah gitu, pedang lo jaluk ya Rasulullah. Tapi mereka enggak jaluk sing beras gue mangan utawa. Jadi beda sih kan, sampean al-farqu bayin. Mungkin sampean delok teng surat Tobat ya, mereka minta Rasulullah apa? Peralatan jihad. Jihad mohon lah, nah perang saya ikan ekstrim dalam bahasa sekarang jihad mohon lebih netral. Peralatan jihad. Apik wong melarat model sakniki. Kulo pun dereng mangan, anak kulo piyambak lara mah. Lho kita tetap sakit, kita pengen sedekah Ramadan, jangan salah paham, kita tetap sakit. Tapi yang perlu sampean pikir, podo-podo sakit, podo-podo kita meletakkan sedekah lil fuqara alladzina usiru fisabilillah. Jadi ada unsur fisabilillah. Padahal sampean lucu dengan Romanto. Misalnya sampean punya Kang Mas Pur misalnya. Saya lele Mas Pur kan terlibat ning TK apa terlibat. Kowe nek ketemu wong melarat tipikale pasif. Dikit-dikit langsung mikir dikek mangan, kok dikei sedekah langsung mikirnya gue dadani omahe butuh keperabotan. Nah zaman Nabi kan enggak, orang datang ya Rasulullah saya ini ingin sholat tapi saya tidak bisa karena batu sholat melaju mulai. Kenapa kamu setelah sholat kok lari pulang ya Rasulullah, saya punya pakaian satu. Setiap kali kalau jagoan ke masjid, kalau jauh tengok masuk. Itu kan karena cerita artinya mau menyodorkan permintaan pada Nabi kalau kaitannya fisabilillah, tolong saya beri baju untuk sholat, beri saya peralatan untuk jihad. Iku sampai begini surat Toba wonten teman wala alal ladina idza ma atau kali tahmilahum qul ta'ala ajidu ma ahmilukum alaih tawallu wa ayunuhum tafidu minad dam'i khazanan alla ajidu ma yunfikun. Ya Rasulullah saya ini ingin jihad tapi tidak punya pedang, tidak punya peralatan. Nabi bebak melarat lagu ora duwe. Iku nangis, Mas. Nangis karena tidak bisa dari Nabi jihad. Lah saniki kan boten sampean melarat, nangis ora entuk duwe. Orang mangan serung dino pikiran untuk duit. Artinya gini ya, sudah melarat hadun nafsi, cara bahasa sufinya malah simpel meneh. Wes melarat hadun nafsi, malah simpel meneh cara bahasa sufi. Wes kiri adu roti demi weteng malah elek, malah loro. Cara sufi malah praktis malah ngefonis.
Artinya kita sudah melibatkan Allah, amrun sama wiyun. Wis ngono demi weteng, malah elek cara sufi. Elek wong donga iku demi weteng. Mergo wis nglibatno sama wiyun rupane Allah dibeli urusan weteng. Malah elek meneh cara logika sufi malah ekstrem meneh. Ndak artinya kita kepingin ndak sedekah ya ABC. Lah nek sampean tangkep berarti Islam anti sosial karena C tipikal WTS urutane ngeten karo mantoy. Yang A kita sedekahi karena din jihad. Paham Mas Bro? Yang C misalnya masih punya mental buruk WTS dapat. Ini kudune urusannya double C, mengarahkan dia bahwa hidup itu ilau. Iki sing C kudune ora bakal sedekah C, ingatkan dulu. Kowe iku keliru, boleh urip lewat itu gitu. Artinya diingatkan sing kaitane ilapo dulu gitu. Kan sampean sedekah ya rugi. Lagi Mas Bro, sampean sedekah rugi ya? Dari sedekah Anda malah dene iso beli alat pengaman, malah pede nek nglakoni seks. Apa lara sampean malah? Enggak, malah membantu sistem sekarang kan gitu. WTA itu hanya ditolong diberi uang supaya aman saat berhubungan seks. Jadi akhirnya gue alat kontrasepsi gue apa intinya gue pengamanan. Orang kok gue ninggal zino. Emang sudah kok iki malah juga matur nuwun Pak Mustofa, kalau begini nggak tengah ngangge kontrasepsi aing ngangge malah aman malah orang sampean. Artinya sudah kayak sampean malah tiga gitu. Namun ini kudu dieling-eling ayat. Jadi kita tetap ingin sedekah pada siapa saja, tapi andaikan sama-sama dalam jumlah tertentu, itu tetap wonten sifatnya sedekah lil fuqara, tapi alladzina usiru fisabilillah. Kalau baca sarah itu. Jadi orang-orang yang punya mental ingin jihad. Jadi misalnya kita tahu lah, mental dasarnya Mas Pur misalnya ingin menghidupkan TK, mental dasarnya Mas Ba ingin menghidupkan ngaji, mental dasarnya Mas Romanto ingin ngurip-ngurip Islam. Terus nggak bisa semua karena terhalangi. Misalnya Ahmadun kita tahu mental dasarnya ingin mengembangkan Islam, terus terhalang karena nggak punya uang. Bodoh-bodoh sedekah itu dialokasikan yang begini itu. Kan wonten to Kang Romanto masuk Islam santri tapi tipikal wonge di duit mikir awake dhewe. Misal ibadah lah milih haji. Jadi ketika di duit tekan milih ibadah sing sifatnya pribadi. Kan wonten tipikal begitu. Kan repot terus itu. Kan wonten Kang Romanto misalnya tipikal wong Islam wis melarat misalnya di duit 200 ripis. Dia mikirin kok tak gue tuku rokok, gue tuku ngombe, gue apa ya orang kepikir blas jenenge ngekek nol masjid saya ketripis tak 100 ripis akhirnya nanti mati melarat ratus sedekah jadi orang harus melarat atau apa sudah padahal dia bisa gitu lah dia kan punya 500 ripis kan terpisah misalnya dia ini oke ya Allah 100 ripis untuk masjid ini hak buka yang 100 ripis untuk saya yang 100 ripis untuk anak saya jadi jelas masih mendialogkan diri dengan Allah mulanya tetap mau acara tani jadi fuqara sing alladzina uksiru fisabilillah habasu anfusahum alal jihad tegese terhalangi alal jihad nazalat fi ahli suffah ayat ini diturunkan ning ahli suffah ini ku sahabat golongan Abu Hurairah CS wahum arba'u mi'atin minal muhajirin 400 minal muhajirin kursi itu diperuntukkan cara saya kursi itu diperuntukkan sapa arba'atu mi'atin li ta'allumil Quran krana belajar Quran wal khurus lan metu ma'asaroya seperti biro-biro pasukan perang. Paham ya? Jadi sedekah itu pada orang fuqara yang itu tadi mendedikasikan diri, mempersiapkan diri fisabi. Ya sabunya engko gum ing fuqara sapa jahil wong bodho akhirnya hal sugih. La ta'afuf krana saking wikine. Li ta'afufi manis soal watarki. Ta'rifu mengerti sira gum ing fuqara bisima gum kelawan alamat-alamate fuqara. Bahas alunaro padha jaluk sapa fuqara anasa ing iso khapan hale tenanan, orang jaluk karing ngungseng, cara kiai kuno maknane ngungseng. Wa mau te apa itu bukan fakna sira kabeh min khairin sang apian. Fa inna wa mung saten dawa bi kelawan ma iku alimun iku pirsa. Pirsa tok wis cukup. Wong Islam kudu apa pirsa tok wis cukup. Faham ya? Jadi menyangkut sedekah itu kita tetap ingin sedekah pada siapa saja. Juga kita ingin berbuat baik pada pihak siapa saja. Tapi wonten urutane itu. Berbuat baik pada orang nakal ya kita peringatkan untuk tidak nakal. Gitu. Ojo kok campur aduk akhirnya semua fasilitas tinggu semuanya repot zaman akhir kacau kabeh yang ngilangi IT ora kok terus wong ninggal zina jalan keluar nganggo pengaman ini jadi edan ayo betul ada karo mantu misalnya A itu cara terminologi agama anggap aja azab free sex tapi orang-orang publik nggak mau nak model tentang media massa karena seks tidak aman.
Jadi rumusnya orang kok ninggalo zina ini tapi nganggo pengaman, repot. Paham? Bodoh. Ketika mereka miskin, rumus dasare ngalokasekno dana sosial diukir-ukir demo dana sosial kudu turun. Tapi ketika miskin mereka ngamen. Wes ngono jaluk-jaluk. Artinya iku lah Mas Bro, ndak punya malakah satu karakter yang baik. Kalau miskin itu ya kerja. Misalnya tidak dapat kerjaan ya latihan hidup hemat, tidak berbiaya tinggi. Enggak, itu tambah miskin. Itu tambah biaya tinggi, rupamen rokok anaknya ngelamun aja. Tambah bingung terus nyabu. Jadi kita ini bangsa yang susah, Pak. Paham enggak Romanto? Jadi tambah miskin tambah biaya tinggi. Wong nak wis mapan malah gak biaya tinggi, mergo gak nyabu, gak jagongan, gak amen rokokan. Tapi ning Indonesia tambah miskin biaya tinggi lho. Jadi sampean bingung lho, biaya orang miskin Indonesia ki marah-marah to. Jajal apa? Tambah miskin biaya hidup tinggi, malah jagongan terus. Tak ono santri sing melarat-melarat, men jagongan terus, masakan terus, rokokan terus, sing saleh padahal. Iki sing tipikal wong saleh, tambah melarat tak tambah boros. Gak amen rokokan ae, men jagongan ae, men masakane bebek wong bobo iki sing santri padahal. Saya mengabangan, tambah melarat, tambah biaya itu tinggi. Saya kebutuhan nyabu kebutuhan. Dana PBB dintekno biaya miskin model Indonesia Afrika ngeluh. Mereka ternyata biaya hidupnya apa? Tinggi. Repot, sampean ngaliti. Amalannya Allah memperingatkan fuqara yang perlu diperhatikan orang-orang sing awalnya duwe mental fisabilillah. Jadi jelas ana aturane. Alladzina rumanu akain fi kuwa nang fakno sapa alladzina amwalagum bilail ing dalem wektu bengi wan nahar siron khalir rahasia wa alaniyatan falagum ajru minta rabbihim la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Falagum mongko iku kedue mana jurum te ganjarane man inta rabbihim la khaufun alaihim wa la wedi wa la hum yahzanun ora susah. Bor ganti pasal tadi. Iki pasal tentang ekonomi. Alladzina yaquluna riba, utahe wong sing mangan riba. Yakhuduna wa asiyada fil muamalah, tegese ngalap riba lawan ditambahi. Layaku muna iku ora padha jumeneng sapa alladzina iku riba. Wong sing mangan riba ora iso ngadeg ning kuburihim. Illa kiaman kecuali ngadeg kama yaku muladi kaya oleh ngadeg sapa alladzi wong. Ya takhabbatu ingkang nglindih ing man. Yusri'uhu tegese nglindih ing man. Sapa setanu setan lamasi krana kejinan. Di wong-wong sing mangan riba iku sok ben tangi kok kuburan kaya wong hakok, kaya wong kena kerasukan jin. Dadi kok wong telmi lah. Kaya wong terbelakang mentale lah cara bahasa saiki wong terbelakang mentale. Dadi tangi kok kubur iku hakok kaya wong terbelakang mentale kena jin. Lah dikau te mengkono-mengkono tangi kaya jin, tangi kaya wong terbelakang iku bianaku. Bisa bagi anakum qaul. Innamal bai'u misur riba, dagangan iku padha karo riba. Fil Jawa sing dalam menangi kedagangan ya boleh badi, riba ya boleh badi. Jadi cara pikirannya wong nakal dagangan ya bodoh be riba, beriba ya boleh badi, dagangan ya boleh badi. Jadi kadang tadi wong nakal itu kadang cerdas. Jadi zaman Nabi itu mulane sampai no jangan wong nakal kalau menyangkut kiai politik. Ayo kiai itu jebule politik ya boleh duit. Lah aku ngene iki dadu togel golek duwe apa padha. Dadi nek diitung ngoten pancen padha kabeh. Repot. Dadi mulai dhisik wong nakal ya pinter. Lah mulai riyen wong nakal ya pinter. Kadang ngerti jamek, artinya pemersatu masalah ngertos. Ya mau dagang golek apa? Golek badi. Lah aku riba ya golek apa? Badi padha golek ziyadah. Artinya wong nakal ya iso cerdas, kan repot. Nek kalau cerita teng jenengan, dadi nak nuruti akal, kok agama rusak. Kalau cerita jenengan kula nate ditakoki tiyang. Gus Abdul Sufuf Softi sof awal. Nah ngono masjid Indonesia keliru. Tak keliru. Masjid memanjang akhirnya sof 2 3 kon gawe selatan utara. Jadi ben sof awal kabeh repot ya agama diakal. Ya ora ono agama iso aku. Padahal wa halalan ngalal sapa wa ta'ala al-bi'in be. Wa haraman ngaramno sapa arif riba wa ngalal be ngaramno riba. Faman mongko disapane wong jahat teko iman apa mau itu napa nasihat. Mirabbi sange pengirane man. Fantah mongko nurut intiha. Leren sapa man. Falaku mongko iku tetep diman mau te perkara salah kang muslimat sapa apa mah. Wa amru te urusane man ilapor. Jadi wong sing dinasihati Allah fantah mongko leren. Iku urusane kanggo Allah. Artine urusane
sing dhisik-dhisik falahu mongko iku kedue man mau te perkara salafa kang wis liwat. Mau to. Niki lho, niku nganggo bahasa fikih kula baleni malih ya. Ngaji be madun atau ngaji tarikh. Paman jauh mau idotun. Sapa wonge teko ing man apa mau idotun nasihat min rabbi. Fantah mongko nurut intiha leren. Falahu mongko iku ketep kedeman mau te perkara salafa kang wis ngutangno sapa man qoblan nahi. Ela starik dumin. Di falahu masalafa qoblan nahi. Ela starik dumin. Jadi ingatan ya, sebagian mufasir ingatan. Jadi misalnya ingatan nih, kalau tidak 1 juta, ngutangi Kang Madun. Saya punya tradisi jahiliyah. Jadi ribal Islam itu kan riyen zaman jahiliyah kan riba. Bahkan saya Abbas mawon ngelakoni apa? Riba. Paham karo mantu. Jadi saya Abbas itu pamane Rasulullah itu terkenal rentenir. Jadi nak utang 1 juta, Mbak Madun 1 bulan nggak disaur, jadi 1 juta 1. Nah 2 bulan 1 juta 200 begitu. Itu ketika saya tobat itu tetap punya hak ru'usu ambalikum wa intubtum falakum ru'usu ambalikum. Jadi ketika saya tobat itu tetap punya hak tagih yang Madun 1 juta. Orang kok terus gagal total betul. Tapi ribanya tetap haram. Tapi saya punya hak. Itu jenis falakum masalah. Ketika aku tobat tentang riba itu tetap duwe hak apa sing tak utangno Madun. Jadi salah paham mendingan gue bahasa fikih Islam. Nah sampean ngaji fikih kitab salah kan tidak fikih. Kitab utang ya, sama nak tentang takrib kitab bus salah. Salah artinya utang. Orang ulama salam, betul ulama kuno betul salah pun nak tentang fikir artinya apa? Utang. Kan. Mulane kanjeng Nabi pas pidatone khutbatul wada kan ngendikan kullu amrul jahiliyati tahta qadamai ya maudhuun. Semua tradisi jahiliyah itu tak gugurno. Termasuk yang digugurno wa awalur riban atau fil Islam riban Abbas. Pidatone Nabi ning haji wada kan wa awal riban atau fil Islam riba Abbas. Riba sing tak batal fil Islam pertama sing tak batal ribane Sayyid Abbas. Padahal pamane dhewe. Jadi tradisi rentenir harus dihentikan. Dan tradisinya paman saya sing rentenir juga harus dihentikan. Mulane wa awal riban atau fil Islam riba Abbas. Jadi riyen tegas. Jadi nak riyen ku saged. Niku Kang Mustofa hukum ditegaskan tapi orang tetap darani ramah ya karena orang itu yakin itu atas nama Allah, atas nama pribadi. Nah ini sakit. Misalnya jenengan di paman rentenir. Sampai ngeloro itu orang yakin itu amruh. Orang kok nganti wong darani Mustafa kereng itu ndak. Jadi Nabi dulu gitu. Dengan pamannya juga tegas. Wa awal riban atau Islam ribal Abbas. Tapi ya karena hukum. Dia tidak menyinggung ya. Memang dia karena hukum, beliau karena hukum. Nah saat ini kan buatan hukum dibolak-balik be hadun nafsi, dibolak-balik ambek kepentingan. Kalau nggak takut itiangan saya kira iso jawab. Saya sering ditanya orang. Sekarang di era modern kan setiap PT itu dua strategi safety net dana pengaman sosial. Jadi misalnya kados Sampurna, kados Gudang Garam Karumanto. Itu memang ada dana untuk kiai setempat. Sebenarnya ada hanya untuk kiai, untuk tokoh setempat. Biar nggak ada demo, nggak ada kerusakan. Jadi kados Jarum ya tetap nyumbang pondok, masjid. Meskipun ya nyumbang gereja, ya nyumbang penghujung, memang itu dialokasikan supaya safety net dana pengaman sosial. Begitu juga Sampurna dan kados privat ngebayar ide untuk dikontak. Nah kalau tak ngerti tiang-tiang. Nah termasuk kebetulan yang tanya saya itu termasuk yang sering diberi uang Sampurna. Dia itu di komunitas Kiai Pasuruan kebetulan sering dapat uang dari Sampurna di Sampurna. Wah hukumnya seperti itu. Wah terus ngotot niku pun masalah istiadat ndak sampean terima atau itu sudah dialokasikan untuk tokoh setempat. Dia mendapatkan hanya Kiai, gereja ya dapat, Muslim ya dapat, kemudian ya dapat. Mbok tompo sampean nurani ya protes. Karena kebetulan punya perusahaan itu rata-rata kan kufar. Dan konsekuensi psikologis dari nerima gak terus sungkan. Sini wong nopo duwe ning dinggo sungkan. Wong kiai salami template 1,5 juta ora lali nganti mati. Wong biasane duwe 1000. Salami template 1 juta emang lali piye? Bisa aja. Jadi akhirnya kiai ini lebih sopan timbang Cina. Lha nggih, konsekuensi 1 juta dengar mantu. Cina ini tak kok ini tak kok sih kalah. Enggak jelas kalah. Kamu ada kemarin demo di Kediri sebenarnya kiai. Demo udah garang, memang deh. Aman tak kok hukum itu bisa menjawab. Harus masalah istihad ya rupa. Nyata artinya itu harus diambil, langkah itu harus sampai ambil. Sampai kebetulan kiai seputar Dagaram atau seputar Jarum. Kalau menangi Kak Romanto rame-rame nerian
fatwane Mbah Si A, si B gak boleh Jumatan masjid alun-alun Jarum. Mereka masjid alun-alun disumbang Jarum. Mau terus sensitif kan? Kalau menangi, artinya kayak cilik, kalau nggak terus sensitif. Saat ini buatan sensitif, bodoh kafir, bodoh Islam rara. Seorang orang saja sumpah kafir dong, presiden kafir, PDI orang urusan misalnya guys, saya guys. Sama nggak rara sensitif saya ini. Kalau menangi cilik, kalau pasangan ini kudus. Nah sampean, cara sampean bi, nah ono kejadian, malah jahat, malah mengajukan ya. Artinya nggak gitu, tidak masalah ijtihadiyah itu banyak repot. Pokoknya sampean ngukur ono hati nafsi tau ora. Kalau nanti ketemu profesor, ketemu tiang-tiang pinter kayak money laundering, uang yang dicucikan. Itu boleh, sing nguasai itu militer jenderal. Makanya banyak disinyalir pondok tertentu atau lembaga tertentu yang dekat dengan jenderal itu uangnya banyak. Itu buatin sakit diaudit kan Romanto. Memang itu money laundering, uang yang ditarik tapi nggak diaudit, nggak ada datanya. Uang yang dimusnahkan aja guys. Cina gitu, jenderal gitu, tokoh-tokoh tertentu gitu. Kampus ke atas itu. Itu kalau nggak kita terima, kebetulan yang terima itu kampus kafir atau tempat masih aja repot tenang. Ditompo kita ngerti money laundering, sama uang perjudian, uang togel dan sebagainya. Jadi aku nggak Mustafa. Jadi masalah-masalah ijtihadiyah, aku gak ono barilah yang milik kiamat. Jadi sudah wonten itu repot. Kali kalau dikonco dagang warung lele, ini kisah nyata. Anaknya mau di Anwar, keluarganya Mas Kodol. Kakaknya sering nyangoni kulo. Aku orang Jakarta sangat dirong atau saya. Dia cerita, kulo ni kuwi Gus paling tak hormati jenengan. Kulo sampai tanglet jujur. Kulo ni marung lele ni gue nih jembatan 5, jadi kawasan jembatan 5 Jakarta ini sekiranya Kobungan, jadi dekat Grogol. Intinya mau agar jam 2 bengi semarang wis WTS kabeh, aku yo ora sakit nek WTS, dadi dhuwit laku dagangan lele, sing dipangan yo lele, dibayar dhuwit, tapi yo ora mau WTS. Hukumnya piye? Lho kayak ini artinya kalau namun cerita, jadi pada level real antara hukum teng kita ambek sing dihadapi kenyak. Misalnya sampai rotenan BTS itu rotimu ya, betul ya. Lagi semuanya ngoten niku. Lah iku dene takib, memang BTS itu kalau jam 2 malam kebetulan keliarannya di kawasan itu. Dene ora takib, artinya ora donan so paling ora. Umur paling ora iso rotenan. Hukumnya dia, lah kadang kiai itu beda, hukumnya haram. Nah itu masih kerusakan orang jenengan. Kan gak adil, kadang kiai itu nakalan. Ini haram lah dibikin. Mana di tangan halah. Nah ini kalau cerita mulai, kalau sering matur jiran, kalau ini wong alim paling gak pede. Mereka kadung roh lapangan. Nah wong alim roh lapangan pede dengan hukum haram. Kalau kalau serai so merem, jadi kayak so pede pakai hukum. Nah, jadi kira hukumnya, kalau mau ngalim sering mau coba ke, tapi piye, yang hukumnya dia benar. Sing takok konco, yang ngerti uripe konco pulau kado lele, kado lele mati tenan. Dia ini orang tenan, sing brojo BTS, orang tenan orang jari. Bobo. Malah ini penting zakat, ini penting zakat, istighfar penting. Karena banyak hal-hal yang nggak bisa diikhtiari secara baik. Paham? Jadi zakat itu wajib, kalau orang terima. Karena apa? Banyak hal-hal yang nggak bisa diikhtiari secara baik. Tidak ikhtiar pun nggak bisa. Nah, sesuai nak hukumnya haram kabeh, bakal benges haram. Karena dengan lipstik daya tariknya malah menarik. Padahal dengan menarik tambah zino. Terus aku ngomong be santri suwe-suwe sego haram, mergo wong masih ora iso zino, dadi gara-gara mangan. Lah terus malah rusak kabeh. Lho ki mboten. Wong ra mangan ora iso. Ngelaparan sampe. Lah kuwi haram kabeh itunya. Ribet, buat terus lah. Mulai saya istighfar, mulai bener Robi ada ya urip sebagai pangeran untuk istighfar ya. Karena banyak hal yang meskipun kita ikhtiar baik itu tetap nggak baik. Ya contoh kayak hal gitu. Nah, ini mulai nih kalau mau mater ini ngaji ala mengalim, jadi setengah-setengah aja logika istihad. Tapi sama aja takut, jarang-jarang begitu rasa takut. Nah, soalnya ini hukum terbuka, jadi dianalisis secara terbuka kan. Sampai dia lagi langsung gak apa, jadi rasa sampai gula. Atas konyo kula. Nggih langsung mbak apa nggih.
Kulo nu dikonco iki kisah nyata di SMS. Aku iku jo kawin uripku ngene padahal dene kiai jawabe kanca kula tak anget. Kiai kok ngeluh mek manungsa. Kiai ngeluh mek apa? Kula gak cocok. Dadi kula sakniki gak kira ana kiai cek Romanto kan ya kiai, Mustofa kiai. Tak gur jurus tenan. Kiai kok ngeluh mek manungsa. Kiai mek apa? Dadi nek asline nak umat lapor kiai, kiai ne wis sinten? Apa? Keren ah bener ah niku. Tanganan kok bener ya cocok ya. Are tanggo tenan niku kisah nyata kanca kula cerita kula. Gus niku lho cerita kula ngaten-ngaten pribe tak SMS tak jawab kiai kok ngeluh ambek wong. Kiai ngeluh ambek wong. Tangan dhewe pinter ketanggo tenan. Dikira sakniki pede Romanto. Ngrono tamu kula wis kiai sapa lapor kula kawin kumpul kiai lapor be manusa ambek Allah. Menang cocok kan gitu. Wa amruhu ila wa man ada sapa wong balik sapa man faulaika sabna rufiya khalidin. Yang hak nglebur sapa wa riba ing riba wa rubi lan ngundang-undang sapa asodako. Allah nglebur barokah riba lan ngundang-undang asodako. Apa uti apa iku laif. Iku rasa nang sapa wa kula kafarin ing saben-saben wong kafir asibin kang akeh dosane. Fajirin. Innal ladina satanu akeh aman wa amilus sholihat wa aqamus sholata wa atau zakat. Ngamal soleh lan nekani zakat. Lahum ajrun min rabbihim la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqwa wa tiyasira kabeh ngapa wadaru lan ninggalo sira kabeh mak ing perkara baga kang cek kari apa mamlar riba sing tradisi riba apa saja riba tinggal ing kuntum mukminin. Fa'ilam taqalu mongko lamun orang lakoni sira kabeh fadane mongko ngerti sira kabeh bi harbin lan pengumuman perang minallah wa rasul. Kowe nek gak gelem ninggal riba anggap ae kowe perang ya Allah lan rasul. Dadi nemen iki menyangkut dosane riba ku nemen. Kowe nek ora gelem ninggalno riba anggap ae kowe wis perang be Allah lan rasul. Bi harbin minallah wa rasul. Tapi umpama kita tobat ya jawab wa intubtum lamun tobat sira kabeh falakum mongko iku sira kabeh rusu ambalikum utahe modal dasar modal pokok dunya ira kabeh la tadimuna la tukamun kowe ora dolim ora ditoli kok nek uang pokok dibalekno kan aja pepe riba iku haram sak pokoke mbok pangan pisan iku ya ora adil. Wa ing kana lamun tinemu sapa du isrotin sapa wong sing duweni kangilan ana wong diutang cek kangilan fala ziratun la masara mongko denteni nganti gampang wa antas sedako te sedako ira kabeh khairun lakum ing kuntum ta'lam. Watakulan wedya sira kabeh ya maning dina. Turjauna kang dibalekno sira kabeh fi dalam yaumil Allah. Kamu itu harus selalu takut di hari sing kowe dibalekno Allah. Iku dina kiamat atau dina kematian. Di setiap saat kowe kudu wedi dina sing kowe dibalekno ning Allah. Sumat wa fa mangko nuli den suhoni ditetapkan ditebus apa kulo nafsin maka sabat wa hum lazamun. Dadi pokoke maka sabat ay aminat min khairin wasyarrin. Dadi urip pokoke nggo sangu. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum kane utangan sira kabeh bidene kan utang ila ajalin musamman faktubu mongko nulis sira kabeh iki nanti utang tulis wa yaktub lan nulis benakum sapa katibun sapa sing nulis bil adil kan adil. Dadi cara saiki nganggo akuntansi ditulis wala balan aja moh sapa katibun wong sing tukang tulis min ayat tuh yang nulis sapa katib kama alam aku kaya oleh ngulangno sapa apa fal yaktub mongko nulis sapa katib. Dadi pokoke nak utang transaksi kudu ditulis. Lah nak sistem lembaga sani kan pun wonten tukang nulis malah saya ini walium lilan kudu ngimlakno sapa alladzi wong alaihi kang ing atase ladi al haqu tehak wala takilan wadiya sapa man Allah ing ngawara pengirane man wong sing duwe hak wong sing duwe utang iku kudune sing nulis tenan mergo iku yang akan dibayarkan lan wadiya ning Allah wala qaslan aja ngurangi sapa man iku saking hak sean. Fa in kana ladzi al haqqu sa indi fa in kana mung kalamun ana sapa ladzi wong ali kang wajib ngatasi ladzi al haqqu haqqu safian ku bodho auto ifan utawa apes bodho utawa apes manane bodho ing mubadiron tegese wong sing nabirno mali misale wonge di 1 juta cara tasarufe kacau urung tuku beras malah dirokok iku jenenge tafsir urung tuku beras ku anak bojone malah semarung iku jenenge tafsir dadi enggak tepat auto ifan utawa apes anil imlak iku mau tunggal santri yang didik 20.000 bojone ditinggal 5.000 dek gue sini ngomah 5.000 aku sing lunga 15.000 padahal sini ngomah duwe anak telu gue kurang ajar. Wah anaknya telu tinggal 5.000 alasane kene ngomah aku sing lunga 15.000 ulang dolim awalas tadi gue jenenge tafsir yo keliru awalas tadi utawa ora poso sapa wong ayu mila ento ngemlakno sapa man wae man mergo khorosin krana apa jenenge iso ngomong lho ben cara yukjono bisu aujalin to bodoh biluhat fal yumlil mongko ngimlakno sapa wali neman diadilkan adil nah wong bisu ya diimlakno wong liya pas tasitulan gawe sahid sira kabeh sahidene ing sahid loro min rijalikum
Fa'ilam yakuna mung kelaman orang sama rojulen ini fa'ilam yakuna rojulen umpama ora ana wong lanang loro farojulun wa imra'atani mongko wong lanang lan wong wedok loro miman sing wong tarduna kang rido sira kabeh menas syuhada sangi syuhada atadila ento lali sesat sapa ikhdahuma nasi sisine sesat fatu takira mongko ngelingno sapa ikhdahuma lukro sing liya ngelingno wala basyuhada lan ora kena nolak sapa syuhada idza madu nalikane den kongkon dijak dadi wong sing dikonekseni kudu gelem wala tasamulan ojo putus asa sira kabeh bosen sira kabeh antak tubuh ento nulis sira kabeh ing mak sohiron hale caci wa kabiron ila ajali maring wajali mah dadi suwe ditulis ojo bosen nulis kira nanti utang diurusan ojo bosen nulis sampai jatuh tempone tanggale zalikum mutaiku kabeh waksa tuluwe adil indawa wa amil syahadah lan luwih ngukono syahadah mergo gak salah paham wa adina lan paling mendekati ala tartabu ra mamang ora mamang kan repot nak sing ngutangi cenderung dinaikno sing utang ora elingku mok 1 juta dari sing ngutangi ora elingku 1 juta 100 buar ngoten dak iku ditulis ku marai ben wa adina ala tartabu yang paling mendekatkan untuk tidak mamang paham ya agak tulis kan potensi mamang nah nak mamang kan nakalan sing ngutangno seneng jumlah besar sing diutangi seneng jumlah kecil tentu kali oh kita tak setara dari bakul roti ini dari bakul orang kita itu repot ini oh serempet milah ya milah yang penting milah yang untungnya kan menungso ila antakuna kecuali tapi ya pengiran kiruso ila antakuna kecuali yang tahu nopo tijaratun hadiratun dagangan sing transaksional sing langsung sing gas tudiruna habinakum sing berjalan antara niku iku ora perlu buat tulis kaya sampean tuku rokok terus langsung tuku rokok ya wis langsung fare sa'arikum jinakun ala taktubu ora apa-apa mbok ora buat tulis langsung wa situ lan ge seksi sira kabeh ida tabeatum nalikane transaksi sira wala idoro lan ora iso di ngani ngoyo sapa katibun wala sayyidun aja dipaksa aja dilarani kok wong penting kowe tak perlu lamun nglakoni sira kabeh fa inna fusukum bikum nek kowe nglarani katib iku fa inna fusukum bikum iku fasik antarane kowe kabeh dadi khurujun an taat keluar kota tatanan taat wa taqulan wa sira kabeh Allah ing Allah wa yu'allimukum Allah lan mulang kum sira kabeh sapa Allah taala dadi kowe wedi ning Allah lan ngerti nek kowe ijek diulang Allah wa buti Allah kulise niku alimun alim wa ing kuntum lamun ana sira kabeh kok ala safarin walam tajidu katiban kowe ora entuk katib farubun makbudah sebagian kira afarihan makbudah mongko dagangan apa jenenge gade sing ditampa pegadian sing ditampa fa'in amina mongko lamun ngrasa percaya sapa ba'di bubadan kalau sudah saling percaya fal adil ladzi tumina mongko nekani ya sapa ladzi tumina wong sing dipercaya amanatah amanate alladzi wal yattaqillah rabbah wala taktumulan aja nutupi sira kabeh syahadat ing syahadah wa man disaban wong yaktum hae nutupi sapa man hae ing syahadah fa innahu mongko sak temen man iku atimun dosa pokok dua atine man wong sing memutar balikkan syahadah iku atine dosa atine dosa awake karuan nulise palsu apa uti apa bima tak malu ta iku alipun iku pirsa moe kula kepengin poso nu khatam moe bodho ya bodho tenan ya bodho khatam mun kula hitung baluk man jadi kula misalnya boyo Muharram poso khatam tapi mungkin misalnya boten ya Muharram tapi kalau boten khatamno poso mungkin ayat makiyah rak gambel karo mata Kang Mustafa nggih ayat makiyah sampean pahami saged Kang Ahmad ini mboten bisa diterangno surat-surat makiyah kan gampang yo surat makiyah kan gampang kan setengah donga paling donga hukum cerita-cerita dhisik Nabi Yusuf tergoda setengah bae paling ngono-ngono iku surat makiyah kan gampang-gampang enggak ayat makiyah mesti gampil-gampil Nabi Yusuf cemplungno mangan serigala mulane gampang digo pidato pokoknya gampang-gampang Nabi Yusuf didrengkeni dulure jare dipangan serigala barang keluar kau serigala digodho setengah bae malah cerita hidup ini setengah bae melayu dituarik aku apa kan ceritane wah kok kena apa kudu iso kok bojone impoten kok roh banget kiai aja kurang ajar cerita Nabi Yusuf nanti roh impotene bojone sinten Zulaikha ana santri cerita kok bah jenengan kok roh ana kitab e jenenge nggih kitab niku kok roh bingung kan musuh ceritane detek ya dhisik kan boten enten syutingan karo Romanto ya ora ana CD kok yakin ning kamar digodho terus seksine sapa Zulaikha pe Yusuf jare saling godho sesine sinten wah terus jare bojone napa empoten ya seksine sapa meneh sing ana ning Quran kan ya walakat hamad bi wa hamad bi jenenge sing sitok niku bubar sing sitok setengah bahaya ya wajar saumah saling tergoda kan ngoten tok paling. Tapi wong kan berlebihan oleh fantasi berlebihan.
Ngono, akhirnya pas ini berlebihan sebagian film gambar Rasulullah kok beratus. Waduhan toh. Akhirnya malah juara. Jadi fantasi itu terkacau. Lah ngono ora kudu Nabi Yusuf. Nabi cara Nabi yo. Ada repot. Artinya ngene tafsir udah berlebihan. Itu kurang ajar. Mulane kisah nyata Imam Rozi ini karo ilmu kelas tinggi amatur raro. Ini ilmu kelas tinggi. Imam Rozi ulama alim betul. Ngarang kitab tafsir itu berjilid-jilid. Ya gara-gara nih ngoten misalnya nyeritakno Nabi Yusuf ngoten niku. Zulaikha metu kok kamar, ngoten detail. Nabi Yusuf rapane terus sing Zulaikha ya rapane pokoke nganti ngeri ya. Mulane bareng Imam Suyuti ditakelti. Kaifa taqulu fi tafsir Rozi? Piye cara kowe tafsir Imam Rozi? Mawat jatah tafsiran walakin ro'yan aku iku ora tafsir. Imajinasine dhewe, pendapate dhewe. Mergo ngarang kitab berlebihan kan ngoten. Iku atugane misale Romanto ngarang kitab. Robbana atina fid dunya hasanah. Hasanah fid dunya iku duwe LGE, duwe mobil. Akhirnya kan geleramnya cangkeme untuk dindi kan. Gimana? Padahal enggak mesti hasanah artinya kayak itu enggak mesti. Itu kersane apa? Lah kok sing wong melarat ke amatir hasanah ora kudu bentuke di mobil. Carane ngarang kan ngoten. Ya ora kudu bentuke di omah. Tapi istiqomah apa? Lah kok sing mbaluk man ngarang bidon hasanah, artinya serba menarik. Dadi intine ngeten, tafsir rata-rata bodho ni. Mulane kula wingi ngaji ge PD mawon. Kula kadang ora ngandel be tafsir ngeten. Kula mergo PD kula wong alim ngerti tafsir di sing wajib dindel. Mbek sing ora wajib dindel. Kok mesti gramyan. Jadi Imam Rozi akhirnya idza qara'ta kitabau lam yajid tafsiran lil Quran walakin wajadta ra'yan lahu. Kowe ora entuk tafsir tapi ra'yan lahu. Itu kiai-kiai sing tukang gadok-gadok nang ya. Sak ayat dipidatokno 2 jam. Sing artine ayat tak paling 2 menit 3 menit. Liyane iku gadok-gadokane dhewe nggih. Ngomong kok dindi. Iku surat tafsir. Jadi akhir ya seorang kok akad Allah siji iki semua dindi. Wah bener bicara Gus Najib kok kenal Allah ae bareng rang nopo dindi. Kok kenal pangeran. Kowe kok pede rang nopo dindi kok roh. Lah bener tafsir Jalalain dengan enggak tafsir maju tadi fantasinya dindi. Lah wong fantasine dede wow misalnya Nabi Yusuf bin Zulaikha ceritane ngeri-ngeri sing versi tiang-tiang ana cocok mergo ini yang diizingi ceritane cocok ana wong kudu sing apa enten menarik malah kiai ini mergo kiai ini lah mulai tertarik mbek rondo lah kok nang ngaji mulai nekat dene kan lho oh ngoten to Pak dibeli Nabi Praman tenan apa manfaat Nabi Yusuf ngomong awal-awal jujur malah gaya media Nabi Yusuf tiga sekali royan tahu ini bener tafsir Jalalain rapati kakek ngomong sedengan ini tenang nih lillahi ku tetap kedua wa ma fis samawati utai apa sing ning langit wa ma fil ardi wa itu lamun ngetokno sira kabeh ma fi anfusikum apa sing ning atimu autufu utawa samarno nyamarno sira kabeh ing ma fi anfusikum hasibku mongko ngisab ing sira kabeh di iklan mas apa mbok ketokno mbok ora tetep dihisab apa kaya biru mongko nyepuro sapa di majasa wati majasa apa ala kulli syai'in qadir amanah iman sapa rasul bima kan perkara unsilakan tinturono apa ma ila maring rasul mirabbi saking pengirane rasul wal mukminun lan yo iman sapa iman wong mukmin kulun sekabiane rasul lan mukminin kulun sekabiane rasul lan mukminin ku amanah billah iman kelan Allah lan malaikate Allah wa kutubilan kitab-kitab Allah wa rusulihi wal yaumil akhir lan fariqu ora bedano ingsun bena ahadin ing dalem antarané wong suci mirusuli saking rusule Allah artinya kabeh rasul tak imani. Ora kok wong Yahudi anti Nabi Isa, kok dianggap anak zina. Wong Nasrani anti Nabi Nuh. Versi sebagian Nasrani gak ngeri lah Mas. Jadi Nabi Nuh dianggap zina mbek anak. Jadi nak wong iman kan mboten, nak wong Islam iman sedanten Nabi Isa ya orang baik, Nabi Nuh ya orang. Jadi la nufarriqu baina hadim berusuli. Rasul Allah tak beda-bedano tak imani kabeh. Nang Yahudi ora, nang Yahudi ada Nabi Isa anak zina di Nabi berlebihan. Kejarong Yahudi sing keren Nabi Uzair, ora Nabi Isa. Wa qaulan padha ngucap sapa rusul sami'na wa atona, sami'na ngrung kita wa atona. Ufrona kadhe kula nyuwun pangapurane jenengan Rabbana wa ilaikal masir.
Layu kalifu orang merdi sapa apa nafsane awak-awak nila usaha kecuali sesuai kekuasaane nafsu. Kekuasaane awak-awak. Jadi Allah gak maksa kecuali sesuai kemampuan. Ya termasuk kemampuan optimal coba sidik muni ra kuwasa. Lah tetep kedue nafsu mau te perkara kasabat. Wali laha manfaat kedue nafsu mau te perkara. Pokoke anggere lam niku laha manfaat lagi kun nah alih aku marat ora iki kun. Artinya memang laha itu hal positif, nah alih aku sing rugi, sing negatif sing rugekno laha itu tetep kedue nafsu makasabat wali halan ing atase nafsu maktasabat. Jadi awak iso diuntungno ambek sing dilakoni ya iso dirugekno ambek sing dilakoni. Sampai bener ya dadi untung, nak keliru ya rugi. Robbana doa la tu'akhidna ampun ngalap kita naik kita innasina la tu'akhidna ampun ngalap jenengan naik kita biliko bilan siksa innasina lamun nari kita awaktona atau salah kita. Robbana do pengiran kita wala tahmil alena ojo bebani panjenengan alena yang atas kita isron beban kama hamal tahu ala ladina min qablina kaya oleh nanggung panjenengan ing ma ala ladina min qablina. Ya Allah jangan beri beban sing kados beban orang-orang sebelum kita. Sebelum kita bebannya kan berat mingkot li nafsi misalnya harus bunuh diri jadi tobat itu bunuh diri fit taubat jadi nak tahu salah itu mati nih apa tobat itu membunuh diri sendiri kan ngeri wa ikhraji rubu ilmal fi zakat jadi zakat itu buatin 2,5% tapi seperempat itu jadi sampai nanti 1.000 zakatnya bukan selawe bangkrut seperempat. Robbana do pengiran kita wala tu khamil nampun nanggung jenengan nanggungno jenengan naik kita malah kota maing perkara la kota kang ora ana kuwasa iku mujud lan kedue kita biiklan mah. Robbana wa'fu anna lan kula aturi nyepura panjenengan ana sing kita waghfir lan nyepura panjenengan mari kita warhamna lan melasio panjenengan naik kita antamulana ini sampean biasa tahlil roh manane soalnya anggap mawon biasa tahlil antau ti panjenengan iku maulana iku bendoro kita sayyiduna wa mutawalli umurina. Nah, sama nafsiri berlebihan ya royan lagu maulana Gusti jenenge Gusti kudu dituruti. Jenenge Gusti ku sing ngoten akhire cerita kaya Gusti Kanjeng Sultan akhire dipadakne sultan. Wah akhire malah nuntiti kuwases ngene bener. Jadi Imam Rozi ngarang kitab berjilid-jilid rumang sakne prestasi jebule ana ulama komentar oh royan lah. Ngarang berjilid-jilid ra mesti prestasi ya royan. Orang prestasi kok pidato ya iku yo hebat pidato rong jam ngomong hukum jajal ning rong ana padha ngalime ketara wedhute alim gitu ya fansurna mongko kula aturi nulungi panjenengan naik kita alal kaumil kafirin ngalahno ing atase kaum sing kafir. Nah kaum kafir dikalano maksudnya diiqamatil hujjah kelawan jumbana hujjah dadi sampean aja urusan perang diiqamatil hujjah kelawan jumenenge hujjah wal batilan kemenangan fi qitalihim. Jadi perang itu tidak harus menang itu tidak harus konteks perang. Jadi kadang menang secara hujjah, secara argumentatif, secara hujjah. Wal bati fi qitalihim. Fa inna min sya'nil maula mongko satamne setengah saking sya'nil maula ayan surah ento nulungi sapa maula awaliya. Ala adang ini obrol mun bolak-balik matur jenengan. Kemenangan umat Islam itu tidak hanya menang perang. Umpama menang perang lah jebule do tetep zina, tetep nyabu itu terus menang opo? Lalu kalau bingung Mas Bro, iku lho Mas Rumanto. Kasusnya itu banyak orang Indonesia yang rawaras, orang Islam lah. Jadi kita repot Mustafa. Kiai, kayak Kulo Rumanto kabeh. Itu ajaran Islam gak dianggap prestasi. Tapi nak ketika dilembagakan dunia, gimana dianggap prestasi? Contoh paling mudah itu gini foto. Ini yang nyata. Ketika seorang Kapolri atau Kapolres Kapolsek bisa memberantas narkoba. Itu kayak prestasi dan kita ngatungi jempol itu prestasi. Mereka bisa berantas sama. Nah, tapi dengan ajaran Islam kita dilarang nyabu, dilarang narkoba dan karena ajaran itu kita menciptakan sekian ribu generasi, berjuta-juta generasi yang bebas narkoba ora prestasi. Jadi intinya apa? Unsur agama yang mestinya lebih berprestasi itu kayak ora prestasi. Kudunya negara harus terima kasih sama umat Islam karena bagaimanapun mayoritas umat Islam meninggalkan narkoba ya faktor ajaran Islam ya faktor Islam itu sendiri. Tapi ketika wis ono kena narkoba terus polisi iso berantas itu kayak prestasi. Ngalano prestasi ini yang sekian juta ribu karena nggak narkoba karena Islam karena ajaran Islam. Intinya ngeten Kang Romanto. Agama yang membawa satu prestasi kayak bagaimanapun ya atas nama Islam kan orang tidak zina kalau tidak zina ada aid kok ya gak prestasi
Tapi harus sumbangan kopi nyumbang WTS disembuhkan dari virus HIV. Oh ya prestasi wabek tenan nulung wong. Artinya apa? Jadi pemutar balikan cara berpikir kita sudah rusak, terus ngeri. Loh tenan, kiai lan ketemu Kapolda atau Kapolri. Terima kasih Pak, polisi Anda sudah memberantas narkoba. Sak top-topnya polisi berantas narkoba itu paling wong sing wis narkoba itu 1 juta, paling sing selamat itu 0,5 juta. Lah padahal kiai iku gara-gara ajaran nih bocah mulai cilik atau narkoba nganti mati tenan. Dan jumlah yang diselamatkan kiai itu betul-betul selamat loh. Sampai nak saya lele sampai rum tahu tuh narkoba. Dannya karena ajaran kiai itu malah selamat tuh kalau rasa ngenteni tahu kecelakaan. Tapi malah kau era prestasi. Dan kiai ini pintu tenang, matur nuwun pek Kapolri. Nah aku buatan orang jadi kiai kok. Disuwani Kapolri jadi Kapolda. Kalau tuh meneng ae Pak, terima kasih. Jadi ada muni prestasi ini berantas zina, aku berantas. Santri saya mutir lagi ngempet gara-gara ajaran kurang zina gimana? Kowe sing wis wong zina kok selamat to malah ngomong nah, prestasi kula, misalnya kula di santri saya mutir wangi ngempet ra zina, gak jaga prestasi. Dene nyelamet wong ning kali adem 10 muni memberantas apa? Zina kok penak aku matur nuwun. Gak gelem lho matur adik. Lagi iki bodoh gelem muni matur nuwun. Lagi raga adil ya Ahmadun, misalnya saya lele Ahmadun di santri 100 raga ajaran Ahmadun ora tau zina tenan satu dari wangi ngempet kudune kan prestasi ya Ahmadun tapi mungkin nonton polisi itu dua citra itu sih iso berantas zina ning pasar kembang paling nyelamat tuh calimo itu wis selamat tenan beber zina nek mau rahasia tok ngono kiai ini yang muni matur nuwun polisine sita itu bangsane nyelamet apa zina. Nah intinya gini Bos ya, betapa ajaran agama yang sebetulnya juga proyek nasional kayak pembasmian air, ya. Apa memerangi narkoba ini jauh sebelum itu agama itu sudah anti narkoba, anti zina. Tapi kaya sing nganti ku negara. Kok penak? Gerakan melawan narkoba dihukum mati kaya prestasine Megawati kan ngoten, mboten prestasine Pak Yai. Padahal sing anti narkoba tenan Kiai. Tapi dasar kiai raro, matur nuwun. Wape tenan mega berantas zina, berantas narkoba. Kula betul pura, matur nuwun. Artine ngeten acara kula. Apik mega umat Islam ya, maksudnya. Artinya yang karena pionir Islam Pak Romanto memang lebih dulu Islam. Jadi kita harus kulak wali, cara berpikir kulak wali. Ya akhirnya gitu, wali tenan, terus repot. Kita ini akhirnya jadi umat Islam gak pede, karena tidak merasa punya prestasi. Coba kalau sama cara berpikir kayak saya, umat Islam itu punya kontribusi besar terhadap penanggulangan narkoba. Banyak tertanggulangi tenan. Orang yang pernah mondok sampai ngajari tenan, kalau sampai di pondok santri 100.000, apa punya santri 100. Kang Fuadin misalnya di masjid itu ada santri 20 selamat ke narkoba. Mustafa di 20 40, Narumanto 2 second. Artinya berapa di kawasan Wonokromo sing mana nggak terjangkiti total dengan narkoba gara-gara diselametno fatwane Pak Madun. Fatwa malah nggak ngerti. Lho mereka sing wis nyelametno sing urung mesti selamat tenan. Muni tahanan aja beredar berarti kan polisi kan narkoba aja beredar boten teng tahanan. Polisine wis membusung kadada kok prestasi. Jebule bar dirahasia ning gone tahanan ngono. Lah prestasi Kang Madun kudune sing entuk penghargaan kan Kang Madun. Ini hebat tenan gara-gara beliau. Udah cilik kan boten kenal kan. Artinya gini, prestasi-prestasi itu andikan umat Islam itu menikmati, artinya kan terus pede. Sementara negara itu dianggarkan sekian miliar untuk memerangi narkoba, diajarkan sekian miliar untuk memerangi HIV. Santri kiai rasa anggaran itu prestasinya kuat. Itu tadi kan benar-benar meninggalkan zina, benar-benar meninggalkan narkoba. Jadi kalau bingung, ya ini alhamdulillah Mas Bro, banyak orang-orang kampus itu yang sudah mulai sadar Kang Romanto. Kenapa sih proyek-proyek negara yang atas nama yang kayak apa memerangi narkoba, memerangi HIV itu udah di atas namakan agama. Padahal di atas nama agama itu lebih efektif karena nyatanya agama Islam Kristen semua itu melarang itu. Karena malu, jadi di era yang sudah modern ini ngomong agama itu kesannya kan kuno. Ujung-ujungnya kan padahal sebetulnya kan jauh sebelum ada negara Kang Romanto yang noto tatanan hidup anti itu kan agama itu. Dan jauh sebelum ada gerakan anti narkoba. Kiai sapa wae teng desa urung dikai penyuluhan ta ya anti napa? Narkoba anti madet. Mulane Kang Mustofa kula pesen teng jenengan teng Kang Romanto, ana camat sowan jenengan Kang Romanto. Kok pede ning lantas narkoba sampean ora usah matur nuwun niki ajaran kula. Meneng ae mah. Malah nek iso critani.
Nih, bukan sering matur nuwun tengah maklum ya, mbak kok ngajari anti narkoba, malah sedereknya pemerintah. Nanti, nggak apa-apa, angku itu baik. Jadi, cara Umar angku itu baik, karena kadang sopan kurang nggak bener. Jadi akhirnya kiai ini matur nuwun sampai Polres Polsek. Akhirnya kono sepleta-plete, kiai ini sing sopan, kalau reka. Banyak kan keliru banyak. Jadi sampai ini gue nggak Mustafa APD mawon. Ini itu dari Kapolsek misalnya. Soal Pak Kiai dalam rangka pemberantasan narkoba. Ini kita sudah risau terhadap narkoba. Ini kami dari Polres punya proyek gini-gini. Oh ya Pak, bagus sampean kok sudah begitu kayak saya 10 tahun yang lalu. Jadi tapi kalau saja tak canangkan 10 tahun yang lalu Pak. Jadi background ini nak. Di kontribusi yang lebih real. Dan gak usah anggaran dana ke pemerintah kan malah kita jauh ikhlas ya, matur nuwun ada kan ikhlas ngomong sama yo alam.